rezeki dari Mbak As buat Bek Saimah, Pak Kadi, iya dari Hongkong. Bek Saimah, Pak Kadi, Bek Gira, ya. Ini tak belikan tahu, terus ada jamur, kangkung, terus ini ada pindang, ada tempe, minyak goreng. Terus ini nasinya kenapa kok 4? Yang satu nanti diparingnya Pak Panan. Makasih Mbak A, semoga rezekinya tambah banyak, berkah barokah. Kiar berangkat main Bek Saimah. Lha kok pareng ngomong nek dalan jale mami nih. Lah aku ini kali yo. Yo. Udah disi on. Guyang guyu di paring. Ya. Nduk meti. Ayo Nduk. Ayo Nduk. Di Bek Saimah ning ndi? Ngabrok lho di ora. Karepe masak bulan. Heeh ya. Iki lho dia. Lah, tenan toh. Bro, Iki. Aku nih. Medek. masak apa, Bek? Kangkung. Kangkung, Iki tahu. sego iki. Sarapan sek. Lho, Bek. Apa iki jamur ya? Jamur, tahu. Wes, pindang barang iki lho, Bek. Pindang, tomat, jamur, tempe. Bek. Sarapan sek. Pah, gelangnya anyar gelangnya, Nduk. Sama sarapan sek, Bek. Sego pecel mumpung sek anget tok. Sarapan riyen Pak Di. Nggih. Wes ora. Dalem? Ora. Anu Pak Pailan siji, Bek. Lah isu isek seger-seger, Bek. Iya nek Ngakno kedit lah, Kak. Wah pitike munggah. Ini banyu kan kok pernah ditelok ibane. Tak nae lho, Bek. Liwat kono. Iki serba tuh. Ceng. Apik ujungnya. Ini mau mana? Itu. Pak Pailan guntangi ya, Bek? Wes rene. Oh. Diluk engkas paling. Wes, Mah. Wes. Tembang yo wes. Ora tembang ora kena. Ketak. Mana ini ya, Bek? Mana ini gitu. Aku selatan. Enggak enak sendok, ya emang enggak. Kayak sendok rata lho. Enak. Keang gitu. Oke. Dewi sijine sapa iki? Pak Pailan. Lah biasane isuk nang kene ya, Bek ya. Tadi Pak Kadi nang kono kae. Mbak Mang, Oke. Dewi sijine sapa iki? Pak Pailan. Lah biasane isuk nang kene ya, Bek ya. Engko kuwi lawuhe iki ae, Bek.
apa? Jamur ae sing dimasak sik. Jamur layu. Iki segane toh iki piye? Yo mamen sik ae. Saman mam sik. Enggak no. Heh. Wah marek nih kuwi. Disering wis. Iki lho sesuk ditatah. Selak kaku nduk lek. Caca. Enggak, lek enggak dimarekne katese selak kaku. Oh, ae, Bek. Lah wis dionceki ya enggak enak. Wah sarapan sik lho, Bek. Wong kok serene dhewe. Kok ya apa paling. Enggak ning pasiran ya, Bek? Bek kok ora iso to, Bek? Hah? Bek saya mah iso ki. Ora. Minggu kok ketemu. Enggak doyan aku lupa sawi. Kalian bawa empuk. Oh. Engko tatah. Wes e kuwi. Wes ya. Dari pemak kubak no. Kuwi lho Bek campur ono pindang. Kan naik. Lawe pindang enak. Oh iya, heeh, lawe goreng. Tapi jamurnya lek dimasak sesuk eman. Kangkunge layu no. Tempe. Kangkung sesuk enggak apa-apa, Nduk. Lek kangkung sesuk diseng-seng karo tempe. Pilek ya, Bek. Heeh. Iki ya. Kan juan dolanan ning ngarepan kuwi. Pesane ning kene bejuan. Enggak. Oh, nak dolanan ning pasir. Lah apa, lah pokoknya lah ya ini ki enggak lah apa. Sok-sok. Kayak mesti ning kono ya, Bek. Nduk arep mbah-mbah ning omah kono. Enggak ada macam ya apa. Sapa? Wis sekono ne macam go sore. Sampean ya. Heeh. Nyapa sore awan yo mam no. Kingko aku selak becek ya an. Nyabrang deh. Heeh. Nek berang gitu. Aku budalku isu lek mbok dijebrak budale rada awan. Soale ngenteni Enggak bareng ya. enggak bareng be lah aku ambek emak nggawa cah cilik-cilik kok nggawa bintang gek ora ning bintang kan melu mestine rada suwi gek lek awan ki panas Dik ngomong ngono lah isu ora iso cah-cah isu sek repot terus iki mau Mbak Iwi ngejak jam 8 tapi mak isane jam 09 ki mau kan Dik ini kan moro ngejak semayanan ya wis jam 09 ki mau Iwi sek tas WA ngejake jam 8 jam 8 bapak isih nek mbaon ajar telek kok. Oh. Pak paring uyah Bek paring uyah Ya. enggak sampean campuri dongso Campuri putih gitu. ora ketan titik-titik dicampuri Sebenarnya biasanya kowe
Apa? Bapak saya sih. Mboten telas Pak Di. Mak. Kekatan. Lek pelangan mesti ageng kok. Nggak sampai ngomongi. Dok gini gue Pak Pailan loh. Bahasa neng. Kono iya. Sing mak ngiri gue. Dia mantri ning kono nyapo. Coba. Piye Dok? Kakehan. Porsine kekatan lah. Ngan wong manjing kok. Iki lho Dok pitilono Dok. Dadi jalan saiki mongko wek. Kok apa? Ya, monggo. Pak Lan. Diparani bintangnya sampean mau. Diparani bintang? Nek Pak Lan ora krungu. Pak Lan paranono mumpung seanget aku ngono. Wonge turu ketok emosi. Bah, tas tangi sampean. Tas tangi Pak. Ya tenan. Sing bener ya ngono, tangi turu kudu sarapan tenagane ben kuat tok.